Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hikmah niki sampun kula waos malam Selasa kapengker. Ibadi kula waca malih lafadhi mawon. Laqad qala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu li Aisyah radhiyallahu anha lama nazalat baro'atuha minal ikti ayil kalibi ala lisani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ay fil Qur'anil adzim. Ya Aisyatu uskuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li'ana barotaki baro'ataki sababuha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala tahsulu illa bi barokatihi fayastahiku asyukra minki. Para bapak, ketika Sayyidah Aisyah mendapatkan satu ujian yang berat, yaitu tuduhan berzina dengan sahabat Sofan Al bin Mu'attal, ini ujian yang sangat berat. Kata sangat, tiang-tiang ingkang dipun pilih Gusti Allah meningkat sampai tingkatan yang tinggi liwati ujian. Yeah. Diuji kalih Gusti Allah. And then tiang meningkat krono diuji dituduh gila. Krono dituduh gila, akhir dilebokno sel. Ya, tangane dirante, sikile dirante. Akhiripun meningkat derajate sampai dumugi makom panah. Ini termasuk Sayyidah Aisyah mendapatkan ujian yang berat. Iku tuduhan berzina. Memang baliyah jenenge ujian. Niken dan kalane ujian niki untuk meningkatkan derajat. Nek panjane diuji niku sabar lan rido, ora atik wadul-wadul. Sabar rindo boten Rasulullah boten nate wadul-wadul tiyang. Ki ujian sing nyebabaken naik derajat. Enten kalane ujian niku ngelebur dosa. Ujian sing lebur dosa niku diuji Gusti Allah. Yang baik sabar, boten nate wadul-wadul.
tenadek wadul waktu. Masalah ridho niku dereng sampai sabar, sabar niku enten kalane panjen mampu menelan barang pahit, mampu nggih menerima barang sing pahit, mampu menerima barang pahit, mampu menerima barang sing pahit niki ana kalane isih ngempet, isih ngempet. Ana kalane mampu menelan barang pahit niki malah ngerasa demen. Nggih. Rasa demen. Dadi diuji niku merasa tambah nikmat. Dadi diuji merasa rela. Merasa tambah nikmat. Boten nate cemberut. Nggih. Boten nate cemberut. Taniku tanda-tandane peningkatan derajat. Enten kalane wong diuji niku sik cemberut. Yo tabah, yo gak wadul-wadul tapi sik besengut. Sik besengut. Nah niki nggih tanda-tandane niki nyebabaken disepurane dosa. Enten diujiku gak sabar, wadul-wadul muring-muring. Itu tanda-tandane siksaan Allah yang dipercepat di dunia. Nah, Sayyidah Aisyah niku rela. Rela. Nah, ini diuji dituduh zina. Ini tambah mepet dengan Allah Subhanahu wa taala, lajeng dumugi makom makom pana utawa disebut makom jam'i. Jam'i, jam'i ku nek dimaknani cara Jawa kumpul be Allah. Tapi aja diartene ngono. Maksude makom jam'i kumpul be Allah ku sudah tenggelam di dalam cahaya tauhid. Waktu niku mboten enten sing ditingali, sing dipirsani kejaba mung Allah tok. Waktu niku Sayyidah Aisyah nyawang Kanjeng Nabi momen mboten, mboten. Dadi rumangsane kebebasan Sayyidah Aisyah hanya langsung minalloh, mboten nyawang Kanjeng Nabi. Niku fi maqamil fana. Terus kali Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq diberi petunjuk supaya meningkat lagi ke derajat yang lebih sempurna. Napa derajat yang lebih sempurna niku makom bakok. Berbuat yang bisa tekan makom bakok niku di samping memandang Allah, nggih sampun saged memandang makhluk. Dan pun sakit memandang Allah, memandang makhluk, ne oleh kenikmatan saking Gusti Allah liwate liwat makhluk, maka berterima kasih kepada makhluk dan bersyukur kepada Allah. Nek pun boten nyawang makhluk niki, nggih. Dawai Sayyidah Aisyah wallahi la askuru illallah. Wallahi demi Allah, saya tidak akan berterima kasih kepada siapapun kecuali hanya kepada Allah. Mergo waktu niku nggih namung melihat Allah. Para bapak lan para ibu, jadi waktu niku Sayyidah Aisyah dikatakan waktu niku. Niki mboten berarti kondisi kados ngoten terus menerus mboten. Dikandakno waktu niku. Waktu niku.
kunalika didawi Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu supaya berterima kasih dateng Kanjeng Nabi. Wektu niku Siti Aisyah sedang tenggelam nggih di dalam lautan cahaya tauhid. Nggih. Sampai piyambake mboten ngerti dumateng pengerosane dhewe. Mboten ngerti dateng indra sendiri pun mboten ngerti. Didawakan waktu iku, iku menunjukkan kondisi ingkang kados mboten. Niki mboten terus, mboten kok terus, mboten. Itu hanya dalam waktu yang sangat singkat. Mboten bangu Sayyidah Aisyah langsung masuk di dalam makom bah. Lalu bapak, sing diarani tenggelam, tenggelam. Nggih krana wis gak ro apa-apa, tenggelam di dalam cahaya tauhid. Tauhid ku apa-apa Allah, mung siji Allah. Wektu kados ngoten nyawang napa mawon nggih Allah. Nyawang napa mawon Allah. Jadi makhluk mboten ku tenggelam di dalam nggih lautan cahaya tauhid. Para bapak iki nggih kangge kita mun cukup sekedar untuk mengetahui. Ku sanes sanes napa bagian-bagian ingkang kita terima. Nggih kecuali nek panjang dikersakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lan iki sing penting kula matur dhateng panjenengan. Dhewe niku peningkatan derajat seseorang. Nggih khususe tiyang-tiyang ahli thariqah. Niki sampun ngerasa napa dereng nek derajat niku naik. Napa derajat ini ku turun. Mandang masalah naik atau turunnya derajat, ampun mandang masalah niki, niki bagiannya wong dhuwur. Bagiannya tiyang ingkang sampun ngalami tajalli, tajalli, tajalli. Ingkang enten pinten sekawan. Tajallil af'al, tajalli sifat, tajalli asma, tajalli zat. Nek umume tiyang ahli thariqah mangsa sakmangke. Di rata-rata mboten sampai dumugi niku. Lah napa peningkatane? Peningkatannya adalah peningkatan akhlak budi. Peningkatan akhlak budi. Iku mbon sae danten tasawuf niku hakikatnya akhlak. Sapa wong sing akhlake meningkat berarti tasawufe meningkat. Diwalik nggih, tembunge diwalik wong nek tasawufe meningkat akhlake mesti meningkat. Kono tasawufiku kuwabehiku akhlak, kabehiku adab. Berobatlah, para ibu untuk peningkatan akhlak. Niki pancen kula panjenengan sedaya merasa berat. Merasa berat. Kono napa peningkatan akhlak niki dimusuhi. Dimusuhi kalih musuh jumlah yang tempat sing dawuhiku Asy-Syaikh Abul Lais As-Samarqandi. Asy-Syaikh Abul Lais As-Samarqandi. Awakmu ku duweni musuh papat sing kudu mbok lawan terus.
Mbok lawan terus menerus aja sampai leret. Aja sampai lawan terus. Napa musuh papat nomor siji pengaruh dunia. Pengaruh dunia. Pengaruh dunia, dunia niku napa dunia? Dunia iku ad-dunya mala faidata fihi lil akhirah. Ad-dunya mala faidata fihi lil akhirah. Dunya iku apa-apa sing ora ana gawene, ora ana paedahe kanggo golek akhirat. Ka ono paedahe. Apa-apa ku apa wae, siji bondo, loro kedudukan, nomor telu wanita. Al-mal, baljah, balmarkah. Bondo sing gak maedai kanggo akhirat, iku dunya. Bondo mung kanggo mangan. Kanggo seneng-seneng tok kanggo rekreasi tok. Nggih. Lah mung kangge kendaraan sing mewah, rumah yang mewah tok. Sing mboten enten gunane kanggo akhirat niku jenenge dunya. Umume kabehane sedaya iku tertarik pakaian yang bagus, perhiasan yang indah, rumah yang mewah, kendaraan yang mewah, iku sing jenenge dunya. Kedudukan yang ono, kedudukan sing ono paedahe kanggo akhirat, iku kedudukan yang tidak disertai sifat jujur dan adil. Kapan ono pejabat sapa wae kok ora jujur, kok ora adil, niku jabatane mboten enten paedahe kanggo akhirat. Niku dunya. Kapane jujur wong kepane jujur. Nek nganggo dhuwit ya monggo iya aku gawe dhuwit. Nek pancen ora ya ngomongo ora. Tapi nek nyatane gawe dhuwit lisane muni ora iku munafik. Sapa wae sing ngomong? Boiku rakyat biasa, boiku pejabat. Nek dheweke ngerti nganggo duit, dudu duit yang berhak dipakai. Kok lesane muni ora, malah gunakno pengacara muni ora. Iku jenenge buhtan. Buhtan ambek kandip niku sik gedhe buhtan. Nek kandipku goroh ngono tok, nek buhtanku gawe-gawe goroh. Goroh digawe-gawe. Ini kesatu tanda mboten maedhahe kanggo akhirat. Mergo iku soro misuk soro. Soro. Sampai didawuhno. Bapak-bapak didawuhno. Ning jahanam kuono ulo. Melengkere iku sak gunung. Kalau jengking gede ini sak jaran-jaran. Ulo sing mungkawai sak gunung, banjur kalau jengking sing gede ini sak jaran, tugasnya apa? Tugasnya ngentupi ambek nyokoti wabih pemimpin sing ora jujur ning tengah-tengah rakyat. Masya Allah, meniku sing jenenge dunya. Semenuka nomor telu wang wedok kok gak maedahe ning akhirat iku dunya. Ya bener ayu rewel tok. Nyusano sing lanang. Wong karo napati duwe jaluk gelang sing bobote 50 gram. Ya tukokno wesi ngono. Kapan gak tukok no rewel, dijak salat gak gelem, bengi jak tangi gak gelem.
malah-malah kudu cak nek sampean ga iso wis aku tak dodol lawak wae. Iku jenenge dunya. Tapi Syahbu Sulaiman Ad-Daruni dawuh al-mar'atu sholihah laisat minat dunya. Wong wedok sing sholihah tidak termasuk dunya. Apa wong wedok sing bantu ibadah? Wong wedok sing garai wong lanang sregep ibadah. Niku ora termasuk dunya. Ora bapak kuwatah sanget wali-wali wedok nggih. Wali wedok niku kuwatah nggih. Suatu saat nggih kula critakno satu per satu nggih. Wali-wali wedok. Iku wong sing ahli ibadah maring Gusti Allah. Wanita yang salihah kula bolan baleni ay al-qaimatu bi hukukillah wa hukukin nas. Tiang sing saged memenuhi hak-e Gusti Allah, memenuhi hak-e manungsa, niku jenenge salihah. Dateng Gusti Allah ibadah yapi, ibadah yapi. Dateng manungsa nggih sae, sinten mawon sae. Nah, terutama berbakti kepada suami, terutama. Kau berbakti pada suami itu persyaratan besok niku diridani Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, para ibu dan para bapak, itunya. Di dunia itu apa-apa singgal nok paedahe kanggo akhirat. Kapane bondo, nggih. Saman cemplungno umplung niate kanggo syariah. Saman cemplungno umplung niate kanggo anak yatim. Aniki kan kathah, Bapak, teng warung-warung niku umplung-umplung anak yatim, nggih. Saman cemplungno kotak sing enten tulisane masjid. Nek niku jenenge ana gawene kanggo akhirat. Kanggo menyantuni fuqara masakin. Kanggo biayai peringatan Maulidin Nabi. Kanggo biayai perjuangan agama niku sanes donya. Niku bondo diarani mazruatul akhirat. Iku jenenge sawahe akhirat. Sawai surga. Semantun ki kedudukan-kedudukan kok dibarengi mbek sifat adil. Kanjeng Nabi sampai dawuh menungso besok sing paling parek tempat duduknya dengan aku di hari kiamat adalah pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil. Kalau memang bisa itu, Bapak, itu jenenge kedudukan tidak termasuk dunia. Nah, para bapak, musuh papat kudu dimusuhi terus. Siji dunia, wala tahurrunnakumul hayatud dunya. Ojo pisan-pisan tertipu dengan kehidupan. Nomor loro nafsumu dhewe iku musuh sing paling jahat. Dawe kali Nabi a'da aduwika nafsukan lati baina jambaik. A'da aduwika musuhmu sing paling jahat nafsuka nafsumu sendiri. Baina jambaika di antara kedua lambungmu. Baina jambaika di antara kedua lambungmu. Lambung tengen, lambung kiwa. Iku jenenge dudu.
antarane lambung tengen lambung kiwa iku jenenge dodo. Lho nafsu sing manggon ning dodo ku apa? Iku jenenge nafsu amarah. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratum bisu. Di nafsu amarah niku selalu perintah barang sing elek. Mboten ate perintah barang sing api. Banjur musuhmu sing nomor telu setan sing ora ketok. Jenenge setanul jini. Setan kok jin to yae? Setan niku napa jin-jin napa setan sanes? Setan ada sendiri, jin ada sendiri. Nek jin kalih menungsa niku tugase padha. Padha-padha dikengken ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lha kok setanul jin? Jin ku artine ketutupan. Ketutupan. Setanul jin niku setan sing ora ketok. Nggih. Yeah, setan sing ora ketok niku ngajake elek terus. Mboten ate ngajak apik. Mulane Gusti Allah berpesan, "Inna syaitana lakum adu." Fattakhidhuhu aduwa. Inna syaitana lakum adu. Setaniku musuhmu. Mergo musuhmu, anggaplah sebagai musuh. Umumnya kalau sampai kakekku wis ngerti nek setaniku musuh, tapi malah dipek jadi kekasih. Apa? Ajak-ajak ngombe setan niku gelem. Niku berarti kan dadi kekasih. Bengi-bengi dijak ngaji lah gelem budal bola sodok. Nah niku jenenge kekasih, ambil kekasih dengan setan. Setan ngomong-ngomong, wetengmu luwe ya bocah lucu. Iya, iki kancamu kok dompete nek duwite jupuken. Lah kok jupuk? Iku berarti ngonco setan. Berarti kandhane setan iku musuhmu. Ya. Anggaplah sebagai musuh, malah anggap sebagai kekasih. Bro Bapak, isu-isu nonok kentong subuh beduk terus andan. Niku kroto jangan ngonco Allah nopo ngonco setan. Loh, nek gak diteliti itu gak kroso loh, temenan gak kroso. Kapane klungu andan malah mancal kemul. Lah itu berarti ngonco setan. Ngonco setan. Masya Allah. Setan itu musuhmu, anggap sebagai musuh. Nomor 4, setan sing berbentuk manusia. Saman titeni sopo wae. Manungsaku sopo wae. Boiku suamimu. Boiku istrimu. Boiku anakmu. Boiku koncomu. Boiku pimpinanmu. Boki mini jermu bopo pokok kok ngajak elek iku jenenge setan. Eh sapa wae? Ya mbok bojone dhewe, ya mbok istri sendiri, mbok anak sendiri, mbok sapa wae. Kok ajak-ajak barang elek, barang maksiat. Kok setan ku wajane mesti maksiat. Lono menungso kok ngajak maksiat, itu berarti setan sing ketok, setan berbentuk manusia. Nah, poro bapak lan poro ibu, ku musuh lo patah.
Lan sing kudu dimusumi terus gak ono lerenge yaiku nafsu. Sebab napa nggih? Dari empat ini yang paling besar adalah nafsu. Nek nafsu niku pun terlatih sae, mesti ora bakal tergoda ambek dunya. Nek nafsu niki sae, mboten bakal tergoda ambek setan sing ora ketok. Nek nafsu niki mun sae, mboten badhe tergoda kalih setan sing wujud manung. Mulane kudu diperangi terus, diperangi. Ku jenenge mujahadati nafsi. Inginane diterangaken perang fisik niku dianggep perang kecil, nek merangi nafsu dane perang besar. Sebab menangi nafsu niku kapanpun, dimanapun, dan tidak ada batas waktu. Jadi perang fisik itu untuk batasi. Perang Amerika dengan Irak, perang itu batasi itu. Ada batasnya. Perang Israel dengan Palestina, itu batasi. Boten terus, boten. Perang Badar, enten batasi. Perang Uhud, enten batasi. Perang Bani Mustolik, enten batasi. Perang Tabuk, enten batas waktu. Tapi merangi nafsu terus, boten enten. Para Bapak, supaya bisa merangi nafsu, kami kula jenengan niku enten gaman sing luwih gampang. Enten gaman sing luwih gampang. Nek gelem gawe lho. Sak temene gaman niku nggih. Gampang. Wong gamane cedhek katik tumbas. Katik tu. Nikmun ada pada diri kita sendiri, hanya mau atau tidak menggunakan. Satu menit kulonjengan pun disukani senjata, sukani senjata. Senjata ini nopo. Para Bapak, eling mati. Eling mati. Wongku ini sakit eling mati terus, niku gampang merangi nafsu. Siapa nulis bisa merangi nafsu liwat eling mati, masih mboten mati syahid, besok ku kumpul wong sing mati syahid. Ku Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, nyuwun pirsa dhateng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun pirsa ya Rasulullah, wonten tiyang mboten mati syahid. Napa saged ya Rasul kumpul kalian tiyang-tiyang ingkang mati syahid? Kaya Nabi dawuh bisa, bisa. Ana wong sing ora mati syahid ning besok kumpul wong mati syahid ku ana. Sinten ya Rasulullah, yaiku wong sing sedina suwengi eling mati ping 20. Awake dhewe bentahun lho Pak eling mati. Niki mawon nek saged wis karuan takziah iku lho iso gak eling mati kok. Karuan niku jenazah iku tengene pendosa badhe dikudalno ya melu nyalati barang tapi ya gak eling mati. Buktine apa wong takziah kok guyon. Wong takziah kok rumame tambah rasa-rasa ngomongno wong. Bendere takziah niku ayo meneng ambek nangis. Bendere. Aku besok ya padha ambek iku. Mesti wong niku sing diwaca Pak Lut mau nggih. Fa yakhisullah Abdurrahim
Kan nembe ceramah to Pak teng mriki di Rojak. Emut mboten? Teng Jepang niku. Padahal niku nggih mun murid kula. Murid niku malam Ahad kula pas teng Surabaya nggih jam 12:30 kula tibel di SMS. Pak Fisullah niku sedo teng rumah sakit Darmo. Lajeng jam kalih niku dibeta kundur injing kula takziah kula nggih tumut ngimami salat jenazah. Terus dibudalah. Masya Allah, pada yang ganteng lo memuk lemis lo Pak. Duitnya nggih kuatah lo. Lah kok ya iso mati to ya. Ku dileng-eling dadi mati niku Masya Allah. Pada dhewe-dhewe kandha mati lo niku. Para bapak mati ku sinten mawon pantes jeri ngono ceramah itu. Bocah cilik mati yo pantes, wis gedhe mati yo pantes, wong wedok mati yo pantes, pejabat mati yo pantes, jebule kiai mati yo pantes. Duh. Genten murid kula sing koncone Pak Lut sak kelas mbene Kiai Sopi. Nggih pun disiki. Enten kiai Kiai Ikhya saking Bangil. Ku biasa ning ngaji kula teng Bang Kuning. Niku nggih pun kapundhut. Yeah. Enten jenenge Kiai Nadir biasane ngisi sambutan alumni Khalil Baye Fatah setiap tahun dek Ramadan nggih kapundhut. Terus enten Kiai Nadir Bumi Ayu niku dadi KOA apa? KOA apa to? Nun? Ketua kantor urusan agama. Jebul ya iso mati ya. Ujah. Rencang kula malih Bumi Ayu jenenge Kiai Said. Niku nggih kapundhut. Kapundhut niku nggih sedo. Duh, eling-eling ngono lho. Eling-eling. Wong kene eling-eling sedo, eling-eling sedo. Iku rumangsa awake ya bakal ya sedo. Nek sedo, banjur sing dijagakno di hadapan Allah kuwi. Rekane Nabi dawuh ora mati syahid ning besok bakal bareng ambek wong mati syahid asal bisa ngeling-eling mati sedina suwengi ping rong. Para bapak para ibu nek sedina suwengi ku 24 jam eling mati ping 20 sak jam eling mati sak jam eling mati sak jam eling mati iku berarti 20 jam gak turu Pak. Lho apa iso turu be eling mati kok apa iso? Kapane 20 jam gak turu berarti cara turu mung 4 jam. Wong turu ku yo ora iso to wong turu ambek judi ku yo gak iso. Wong turu ambek bola sodok yo gak iso. Nek turu ambek ndelok nggih jenenge konser, ndelok napa orkes yo ora iso. Turu ambek ngombe minuman keras yo gak iso. Mosok saged sih Pak turu ambek minuman keras. Ku berarti sakit menghindari niku dalam keadaan melek niku nek eling mati. Nggih. Pirang-pirang nang TV ngombe jamu plosan mati. Nggih. Ngombe obat kuat mati. Masya Allah, Masya Allah. Wong kapan eling mati per jam, per jam, per jam. Mesti wong niki mboten badhe sembrono ibadah, mboten badhe kendel-kendel lakoni maksiat. Niku nek eling mati. Oh bapak, mulane kapane ati niku reget? Ati reget.
Kedus pundi nglakoni maksiat ora krasa maksiat. Nggih. Sembrono ibadah yo ora menyesal, yo ora susah. Nggih. Niku kudu ditambani, tambane loro gawe mati. Innal quluba tasda'u kama yasda'ul hadid gawe kanya Nabi. Atiku bisa tanyeng. Atiku bisa tayeng, atiku bisa berkarat kaya dene besi. Besi ku nek kenek kotoran ora enggak dibersihi, kenek kotoran ora cepet dibersihi, suwe-suwe berkarat. Nggih, mboten. Nek mbon berkarat terus protol. Besi. Nah, atiku bisa berkarat. Apa mergo kotor maksiat ora enggak ditobati. Maksiat maneh ora enggak ditobati. Israe kanjeng Nabi melentong. Degae maksiat melentong, atine melentong, nggih. Sampai akhire rona. Rona iku tai tayen. Kapan wis tayen atiku waduh pun atos e gak karo. Nggih, tinggal ibadah yo ora menyesal, yo ora susah. Nglakoni dosa yo ora susah. Wis kabeh dianggep seneng enteng kabeh. Niku tandane ati tanya. Qalu wa ma jala'uha ya Rasulullah? Sahabat bertanya, nek pun ati tayeng untuk pembersihnya apa ya Rasul? Qala tilawatul Quran wa dzikrul maut. Tambane loro sing akeh oleh maca Quran. Nomor loro sing akeh oleh ngeling-eling pati. Para bapak pejabat-pejabat sing dhuwur biyen itu termasuk Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, termasuk Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, lan liyane kagung nuturi awake dhewe dadi pejabat iku pituture nganggo eling mati. Eling mati ku nuturi awake dhewe, termasuk Umar bin Abdul Aziz niku nggih ngoten, setiap jaluk nasihat-nasihat niku njaluk dituturi bab mati, bab mati. Eh niku masyaallah awake dhewe kadang yo takziah, ku yo iso kaeling mati. Nggih. Kaeling mati. Sayyidina Umar bin Khattab niku nek ngumpulaken menteri-menteri, pejabat-pejabat kumpulaken kali Sayyidina Umar ku diwacakno syair kali Sayyidina Umar. Kulla yaumin yukonu mata fulan wa fulan walabudda min yaumin yukonu mata Umar. Kulla yaumin yukalu mata fulan wa fulan balabudda min yaumin yukalu mata Umar. Nuturi kancane pejabat-pejabate, menteri-menterine, pembantu-pembantune, niku diwacakno syair. Setiap hari yukalu dikatakan, artinya diberitakan. Mata fulan wa fulan. Mata fulan sedo Gusdur. Mata fulan sito Pak Hisnullah. Mata fulan
Bu Haji matori undi tuban mata fulan pasak roni kandangan mesti ngabari nggih. Niku mata fulan bab fulan si itu mati nek iso mati kaya Gus Dur ya disenengi. Bareng matine wakil ketua DPR RI kok gak krungu blas apane. Nek Gus Dur ku sampe saiki kok masyaallah sik kemrutu. Ku jenenge setiap hari akan diberitakan si A mati, si B mati, si A mati, si B mati. Nggih. Pasti pada suatu hari akan diberitakan Umar mati. Apa ini? Bala Buddha pasti min yaumin pada suatu hari yukolu diberitakan mata Umar, Umar mati. Lewis ngotani kutus nangis Umar bin Khattab. Leyo jadi presiden kok iso nangis. Nangis iki ling mati. Ora kok nangisi wedi lepas jabatane. Tapi ling mati. Namutu wa nahya kulla yaumin wa laylatin wa la buta min yaumin namutu wa la nahya. Namutu wa nahya kun la yaumin wa laylatin wa la budda min yaumin namutu wa la nahya. Setiap hari dan malam kita ini mati dan hidup lagi. Kita mati dan hidup lagi. Saat ini kita sampai nurik. Kita jam siji mati kabeh. Saat ini kita urik. Iso guya guyuk. Kita jam siji ku mati kabeh. Senggur, senggur. Ini ku kan film ya. Layan naumiku akul maut. Turiku saudaranya mati. Benjing ngoten urip maneh bar subuh. Terus begini mati meneh. Ku setiap hari mati hidup, mati hidup. Wala Buddha pasti min yaumin pada suatu hari. Namutu wala nahya. Kita akan mati takkan hidup lagi. Nggih, kados Gusti atau Krisnullah. Nggih. Ku mati takkan hidup lagi. Ku abe sami. Nek mati-mati niki rek enak, Pak. Mati niki rek, kirek niku napa? Nek wis mati gak ana urusan. Mati-mati ya wis. Mati ini wedus, mati wis gak ono urusan. Mati ini pitik, mati gak ono urusan. Kulo sampean mati, urusane panjang. Usane panjang, sik ning kuburan wis ditakoni pangeranmu sapa? Nabimu sapa? Bapakmu sapa? Pegaweanmu apa? Sing mbok cekeli ning donya lan akhirat apa? Takoni kabeh. Iku sik ning kuburan dereng benjing nggih tengah akhirat niku ditakoni sembarang. Mripat takoni kuwi ben kanggo apa rek? Kangge nginceng. Tangan ditakoni kuwi ben kanggo apa rek? Kangge ngentit. Sikil takoni kuwi wabeh ngaku dhewe-dhewe. Masya Allah. Bapak dan para ibu,
Kalau sampai mati, urusannya isih panjang. Justru lebih panjang setelah mati daripada sebelum mati. Bapak, Bapak. Mulane kapan eling pati wong niku mesti wedi nglakoni maksiat. Mesti wedi sembrono ibadah, wedi. Arepe njupuk barange kanca ya wedi. Eling-eling. Kululah min nabatan min haram panaru auladihi. Setiap daging sing tumbuh dari barang haram, neraka ya lebih utama tempatnya besok. Lan eling-eling tang jupuk diwiti kanca ngaku wae ngaku, Cak. Wis sampean to ilang satu so iya iku aku sing jupuk, Cak. Sepurane yo. Yo tak sepuruh tapi yo balik. Yo balik no. Eling-eling, eling-eling. Tau ngangi sandale kanca kan yo apa nggih. Ku kapan eling mati ku saged, Pak. Nek mboten saged eling mati mboten saged. Wa inna la fi dunya karobbi safinatin. Nadunnu wukufan bas. Zamanu bina yajri. Dawi Sayyidina Umar. Wa inna lafi dunyan. Sesungguhnya kita di dunia. Karobi safinatin. Seperti numpang perahu. Numpang perahu niki para bapak. Nek kawitan melaku ketoro melaku nek. Nek. Ngerti nek prau niku mlaku niku ngerti soalnya ketok jelas prau mulai meninggalkan pantai embek nyawang pantai ku tambah suwe tambah adoh tambah suwe tambah adoh tambah suwe tambah adoh ketoro nek mlaku ketoro tapi kapal wis tekan tengah-tengah nggih. Tengah-tengah laut, ya, semua penjuru sudah tidak tampak pantai. Ya, nyawang lor, wisura ketok pinggiri. Nyawang kidul, wisura ketok pinggiri. Nyawang kulon, gak ketok pinggiri. Nyawang wetan, gak ketok pinggiri. Mboten kroso, nek, perahu niku melampah. Eh, Pak, tapi sampean sing menate haji. Ya ora-ora haji ya tahun ini Amerika. Kapal terbangku mulai melaku, mulai naik. Ini ku kroso. Duduk-duduk-duduk-duduk. Nyawang ngisor, kampung-kampung ketok, kota-kota ketok, lampu-lampu ketok. Ketoro nek melaku. Nah wis tekan dhuwur pun para bapak wis gak ketok belas. Sampe kroso kapal terbang melaku. Boten beto. Geniku kula sampean kabeh urip ning donya yo ngono iku. Nek kawitan procot, menika ketara, sirahe sik gembuk. Awake sik gembuk. Bobote sik 2 kilo setengah. Ngono. Ibuke kepengin tiap-tiap minggu ditimbang. Barang mulai sesasi timbangane tambah 2 kilo. Banjur mulai setahun timbangane tambah maneh. Wis mulai sombrangkang seneng anak sombrangkang. Alhamdulillah. Anakku sombrangkang. Anakku sombrangkang, bapake genti merangkang. Barai soplayon kira-kira umur setahun setengah bapak ayo dik gawe atik yuk. Buku toro Pak. Umur 3 tahun mulai layon gunemane mulai teteh.
5 tahun mulai sepeda pun ketoro, gede ini ketoro. Umur 6 tahun mulai masuk SD, masuk MI. Pun 12 tahun tamat aliyah sanawiyah sampai aliyah ketoro. Baru umur 30 tahun sampai 40 tahun awake lemune wis ora tambah, dhuwure ora tambah. Rumangsane ku pancet rumangsa. Krono rumangsane ku pancet ora tambah, usiane ora tambah, rumangsane umure gak suda rumangsane. Terus dilingno mbek Gusti Allah, mripate mulai ndereng. Iku dilingno. Nggih. Hati-hati lho. Awak wis tuwek. Kok pemane mripat mboten blereng, mboten krasa nek tuwek kok estu. Akhirnya terus mulai nggih brengose mating wetuk ten wetuk metuane. Nggih. Jenggote mulai beruban, rambute mulai memutih. Iku satu menit peringatan. Nggih suatu saat nggih nyokot daging kok kotet dibadak untune pedhot. Terus ompong. Lah iki jane peringatan umurmu ki akeh. Rumangsane ku mboten mlaku, Pak. Rau mboten mlaku rumangsane. Nadunu mukufan kita menduga bahwa perahu ini berhenti. Bazamanu nggih dina yajri. Zaman terus berlalu melewati kita. Loh, Bapak setiap tambah tahun, nggih, umur kita sudu. Nggih, umur kita sudu. Nggih. Nah, masyaallah, niki mulai kapan dieling-eling. Nggih, niki saged kangge nambani nafsu niku lho, kanggo nambani nafsu. Lanjut kapan nafsu niku sakit stabil. Biar niku medit sakit dadi loman. Biar niku muring-muringan saiki sabar. Biar niku sombong saiki tawantu. Biar niku pengen tenar, pengen tenar, saiki pengen nyaman. Iki para bapak nggih. Niku jenenge sifat niki meningkat. Akhlak niki meningkat. Nah, kapan akhlak niki meningkat, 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 itulah keberhasilan orang yang mengamalkan thariqah. Para bapak, kula ngirnate nyuwun pirsa teng Pak Yai. Kawitan dibiat ki kaya-kaya. Wis berubah kabeh. Sing ben ku ngipine ngipi kucing, ngipi anjing. Ngipine saged berubah petuk kiai. Ngipi petuk gurune, ngipi petuk sing api-api. Krasa wonten lho ketok. Jajang wiridan niku yo lap-lap-lap. Nggih. Aja lap-lap lho. Di kontak-kontak kaya-kaya ketok cahaya, kaya-kaya ketok nur. Nggih. Yeah. Kadang masyaallah nggih. Yeah. Kaya cepet nalikane piye. Yeah. Ku tambah suwi, kok tambah rapat tek ketoro. Tambah suwi kok tambah rapat tek ketoro. Loh, aku satu menit iki mlorot apa ningkat to? Mboten ngerti. Tak ngerti. Ya, sempat kula nyuwun pisau dateng yai. Yai, biyen kawitan dibiat kok kaya-kaya to yai. Kok kados-kados anu-anu. Lah iki tambah dangu kok tambah mleret-mleret. Ngeten iki napa ningkat napa mlorot to yai. Dawe yai Jamal, wong lakoni thariqah ku kaya numpak perahu. Nek kawitan mlaku panjang kroso. Kawitan mlaku panjang kroso. Mergo ambek pantai tambah jauh. Kroso nek mlaku. Nek wis tengah-tengah gak kroso mlaku ya.
Nah, sumrepe nek ningkat utawi mlorot dos pundi yai? Iku titenane ning akhlak. Tengerane ning akhlak. Kok biyen-biyen ku senengane ki muring-muringan. Sego kurang mateng muring-muring. Jangan kurang asin muring-muring. Saiki ora kok muring-muring, saiki malah ngeplak. Niku jenenge mloret gratis niku. Mloret. Masya Allah. Biyen iku nyentak-nyentak ngono tok biyen, saiki pegat-pegat. Masya Allah. Iku tambah mloroten. Nah, kula bapak titenane ning akhlak. Nggih. Wau kula taken tasawuf niku akhlak, akhlak niku tasawuf. Nah niki kula njenengan nggih teng niku titenane teng niku akhlak iku tambah apik apa tambah elek. Nang ngene kanca tambah apik apa tambah elek, ning bojo tambah apik apa tambah elek. Ning anak ku tambah apik apa tambah elek. Seorang guru ya ngono, aku ngadepi murid iku tambah tresno apa tambah gregeten. Ora bapak mergo guru mulang murid itu kudu didasari rasa sayang. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Didasari rasa sayang. Ngeten kok menganiaya. Boten. Rasa sayang. Nek muridnya ku kok lakune kok elek, yo sayang to dituturi sing apik, didongak. Napa sih enten sak niki guru ndongakno murid? Nek guru njaluk bayaran murid ana. Oh, niki. Iku peningkatan-peningkatan tampaknya nggih, iki ditingali saking akhlak. Wala bapak, kapan niki meningkat-meningkat sampai tinggi, masya Allah, ketoro. Ketoro nek sak niki kalau bapak nggih diduluk mawon iku ya apa sadurunge biat ya apa sawise biat ya apa tapi nek wong sing dhuwur kalau bapak nggih saged dumugi niku wau tajalli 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 sampe tekan makom panak makom takok iki enten setunggal hikayah. Hikayai Sejunet. Sejunet wa Abul Qasim al-Junaidi al-Baghdadi. Pengennya situ tahun 297. Sejunet. Sejunet nyane dawuh. Pada suatu tahun aku haji. Maring Baitullah. Aku yo ziarah haji. Aku ziarah Nabi ning Madinah. Di aku haji ning Baitullah, aku yo ziarah ning makome kanjeng Nabi ning Madinah. Dalam perjalanan aku krungu swara sa'ir. Swara sa'ir ku tak lungokno sayup-sayup. Suara sair lagu sing ngene iki biasane metu saka hati sing susah. Lho bapak, sair sing metu saka hati susah ambek sair sing metu saka hati bunga niku mesti beda. Ilahi las tunil firdaw si ahla wala atwa ala nabir jahim. Iku hati susah apa hati bunga? Susah. Senggol-senggolan cubit-cubitan iku betul sok hati bunga apa hati susah?
Jadi syair, suara syair itu bisa dilihat apakah ini muncul dari hati yang susah apa muncul dari hati yang gembira. Itu saya junet iki kroso, iki syair iki mesti munculnya soko hati yang susah. Akhirnya dengan itu agi-agi golei suara itu dari mana? Dari mana digolei? Akhirnya terhenti karena delok bocah nom. Arek sing nom sing ngucapno syair-syair susah iki bocah iku sik nom. Didelok wajah iku masyaallah mencorong kaya rembulan. Arek nom. Bareng bocah nom iku nyawang aku lah kok menyambut kedatanganku. Marhaban bika ya Abul Qasim. Marhaban, selamat datang. Aku bergembira wahai Abul Qasim. Padahal rung tau pedok. Kok iso nyebut Abul Qasim? Abul Qasim meniku nggih. Niku napa gelare Syekh Junaid ku gelare Abul Qasim Al Junaid Al Baghdadi. Syekh Junaid niku merasa heran. Wong aku rung tau pethuk bocah iki kok bareng pethuk aku kok langsung marhaban bika ya Abul Qasim, kok weruh jenengku. Aku heran, heran sing banget. Akhirnya aku terus takon ya Habibi, wahai kekasihku, siapa yang memberitahukan kamu tentang namaku? Bocah singguan dan sing wajahe koyok rembulan niku muni ngeten. Ruhku dengan ruhmu sudah pernah bertemu di alam malak. Mulane biasa wali kalih wali pertemuan nggih antar rohani niku biasa. Sudah pernah bertemu di alam malakut. Ketika itu kemudian Allah nggih. Alladzi yahya wa la yamut. Gusti Allah sing gesang sing tidak pernah mati menunjukkan aku bahwa namamu Abul Qasim Al-Junaidi. Jawabane pucak niku wae. Terus muni ngeten pucak niku, ya Junaid, yang baik badhe pejah niku pirsa. Padahal waktu niku dalam keadaan sehat-sehat Pak. Wong podo-podo berarti berangkat haji. Dalam satu perjalanan bertemu. Boten dalam kondisi sakit, boten. Dalam kondisi sehat biasa. Nyemerepi masa kematian. Niki boten enten sing sumerep kejaba mugi Allah. Masa kematian diri sendiri, masa kematian orang lain, ini termasuk mafatihul ghaib, termasuk kunci-kunci barang gaib. Mboten enten sing ngerti. Lah tiyang bae kok saged ngerti. Tiyang kapan sampun melalui nggih 4 tahapan. Siji tahapan tobat, loro tahapan istiqomah, telu tahapan tahdzib penjernihan hati, nomor 4 tahapan takrib. Nembut tekan tahapan takrib niku sing jenenge zikir niki sampun bilah qasdin walah tiarin. Wis ora disejo, wis ora diikhtiari. Jenenge zikir iku wis metu dhewe.
kaya gini metuni nafas. Metuni nafas kalau sampeyan iku pun boten disetuju, boten diikhtiari. Seperti denyut jantung. Nek mun ngoten niku para bapak namanya jiwa rohani niki niki terus bening, nggih. Bening kaya kaca pengilon. Kapanis bening kaya kaca pengilon, apapun yang akan terjadi niki diparingi pirsa mbek Gusti Allah. Paringi pirsa. Kula bapak, yen apa mawon sing badhe terjadi. Kados sing kula critakaken bolak-balik panjenengan kula badhe kecelakaan wonten Lumajang. Ya sampun beda. Keluargane Gus Dur badhe kecelakaan, ya sampun beda. Iki jenenge mboten ten takdir napa-napa, apapun yang ada. Itu barang-barang sing gaib niki pirsa. Termasuk tiang niku wau badhe sedo niku pirsa, pada waktu niku dalam keadaan sehat. Niku berpesan ngeten ya Junet. Kapan niku kula pejah, tulung nggih kula sampean dusi. Lajeng sak badane kula sampean kafani. Ngaji pakaian kula niki mawon. Pakaian kula niki mawon kangge ngafani. Pergoten nggih. Mengke kula sampun buta teng dhuwur gunung. Teng dhuwur gunung mengke sampun undang-undang. Undang-undange ngeten as-shalah. Ala hadzal gharib yarhamukumullah. Kateng Mekah niku lho Bu, Pak, nek enten wong mati nggih. Niku kalenten nggih. As-shalatu 'alal amwat. Lah ngoten nggih. Eleh nggih. As-shalatu 'alal amwat wal atfal. Mesti ngoten. Nyalati mayit kata, bucah-bucah cilik kata, ya hamukumumoh. Temekan ni kau ngatet, nyalati. Jadi ku pesen ni lari ni ku wau, ku nak wis munggah gunung, nendur gunung saman undang-undang. As-salatu 'alal gharib, nyalati pengembara, ya hamukumumoh. Diwekas kokon muni ngoten. Lajeng Syekh Junet nerusaken ceritane niku. Sabadane pemuda iku mekas ngono langsung pilingane niki nggih. Pilingane niki. Niki keluar keringat. Jabin, jabin, pilingan itu metu keringat. Baru metu keringat ngeten, piambai merintih. Kalian guneman, wallahi ya Junet. Menawi panjenengan sampun selesai ibadah haji dengan tindak datang Baghdad. Pian padosi enten jalan jenenge jalan Zakparon. Para bapak, jalan Zakparon. Niki nek mriki nggih jalan Abdul Wahab Asbu. Griku enten jalan Hasyim Ash. Enten jalan Wahid Hasyim. Kabar-kabare asmane Abdurrahman Wahid akan buat namanya jalan. Ini sama golei jenenge jalan Zakparon. Nek pun dumugi jalan Zakparon saman takon ibuku kali anakku. Ibu kula kali anak kula mengki saman padosi saman takon. Nek pun kepanggih kula tulung salam kula
dengan sampai akan datang ibu kula kalih datang anak kula. Selesai wasiat langsung jawit, wuh, belek situ. Masya Allah. Sejunit terus jauh, aku susah, nelongso, ditinggal situ. Nelongso sing banget. Banjur akhirnya tak busi, terus tak kafani. Bareng wis tak busi, tak kafani, terus tak gowo munggah ning pucuke gunung. Nah, gunung niki Robiah niku gunung sing mboten pati gedhe. Kapane jabal niku dhuwur niki Robiah. Robiah niku gunung tapi cilik. Kaya gunung anyar kok kan mboten pati dhuwur. Tenggorona ku jane ya gunung tapi ora pati ketorone gunung. Tak gawa munggah. Baru wis tekan dhuwur aku ngundang as-shalah. Alal gharib yarhamukumullah. Isa sunet muni ngoten. Ini sesuai kalih wekasan. Dumadak tidak menduga datang jamaah sangat banyak dari semua penjuru. Dari penjuru negara mana saja ada. Soko penjuru Syam, ada penjuru dari penjuru Baitul Muqaddas, ada penjuru Palestina. Dari semua penjuru sama berdatangan. Jamaah sing tekoku wajah iki koyo bulan purnama. Mencorong-mencorong. Kanahum al-budur. Budur ku saka tembung badrun. Badrone budurun. Wajah iku wong sing padha hadir iku wajah iku mencorong-mencorong koyo bulan. Banjur akhirnya bareng-bareng nyalati. Nyalati aku melu nyalati. Jamaah sing hadir ku ya padha nyalati kabeh. Wis bareng selesai memakamkan nggih anak muda iku teng dhuwure. Bajur terus aku ya, nerusno ibadah haji. Barang wis hajiku tutup, bajur aku terus ngusanakno wasiate lunga ning Baghdad. Barang tekan Baghdad aku takon, mana ya jalan Ja'farot? Oh itu Pak, itu jalan Ja'farot. Barang wis mumpu jalan Ja'farot niku enten gang niku dalam bahasa Arab zukok. Ning gang kono akeh bocah cilik-cilik padha bermain-main. Kayak niki dalan teng pelosok Pak, kan mboten bocah cilik-cilik main-main. Tapi nek wis mlebu gang, akeh arek cilik-cilik padha main. Bareng aku teko, banjur ana bocah cilik umure isih enom iku langsung mapak aku. Mapak aku ku langsung muni assalamualaikum ya Abul Qasim. Padahal urung tau ketemu. Bocah cilik. Umure isih cilik. Umur sing cilikku ya bangsane umur 6 tahun, 7 tahun. Lah ku wis uluk salam ning aku, assalamualaikum ya Abul Qasim. Mbok menawi jangan rawuh ngriki ngabari bapak kula sedo nggih. Langsung ditepok. Masyaallah. Niki kekasihku siapa? Wong sing cedhak ambek Gusti Allah. Banjur Syekh Junet niku terus geraya-geraya teng jerene atine. Masyaallah, bocah sing umur sakmene. Kok wis duweni sifat kasafah kaya ngene.
padang atine, padahal aku durung tau ketemu mbek bocah iki, kok wis ngerti jenengku Abdul Qasim. Niki langsung tanganku dicekel mbek bocah cilik. Dituntut. Banjur dijak ning ngene siji ning omah. Bareng tekan omah iku lamange didodok mbek arek cilik iki, tok tok tok. Lah kok metu wong tuwa, wong wedok wis tuwek metu. Terus wong tuwek sing metu niku enten tanda-tanda, nggih. Tanda-tanda sipate wong ahli kebagusan. Ada tanda-tanda sipate wong sing salihah. Iku ketara didelok saka wajahe, didelok saka carane ngendikan. Didelok saka carane mapak daya iku ketara nek wong ahli kebagusan. Bajur terus aku lo salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banjur dheweke jawab salam, nangis. Nalika nangis ketara saka mripate. Atine susah. Banjur langsung dawuh padha urung takon sama jenenge sinten derek takon. Syekh Junaid, anak kula pejaten pundi? Dadi maksude arep awe kabar apa niku? Nggih derek matur niku piambake mun pirsa. Putune sing jek cilik niku nggih mun pirsa. Anak kula nggih penganteng-antengi mripat kula pejaten pundi? Iki dawuhe wong wedok. Napa pejaten Arafah? Tak jawab mboten. Napa pejaten Mina? Tak jawab mboten. Napa pejaten Muzdalifah? Tak jawab mboten. Napa pejaten hutan di bawah pohon ghailan? Napa pejaten niku teng hutan? Artinya teng padang di bawah pohon ghailan. Tak jawab nggih. Nggih. Ya tengriku putane dengan niku situ. Banjur terus bengok, woi. Wah waladah, aduh anakku. Kok ora ning omah sliramu pecah? Kok ora ning sandingku sliramu pecah? Bar ngoten terus bengok, hai, pelek situ. Situ mendadak. Terus putune sing cilik niku, niku terus ndangak teng langit. Bandangak niku kalih matur ilahi, pangeran kulo, wasayidi, gusti kilo kulo, wa maulaya bendoro kulo. Kok kulo mboten pengen pundut bareng kalih bapak kulo? Kok kulo mboten pengen pundut bareng kalih mbah kulo? Gusti, kula pengen susulaken dateng bapak kalian mbah kula. Langsung piambak injerit terus pecah. Masya Allah. Kok penak temen. Niki jenenge pecah sing dikepingin itu ya. Nah ini kula matur bolak-balik njenengan. Jadi ingat kematianlah kanggo nuturi awak itu. Laneka Nabi dawuh kafa, kafa bil mauti wahid. Cukup nek nuturi awak dhewe ngiling-iling pati. Nek wong ku mboten nate eling pati atus ati. Kendel lakone dosa, kendel tinggal ibadah. Nah, kaya ngaten iki sedane yang ingkang sae-sae. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa binal husna bi hurmatihim wa hamidna fi tariqatihim
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.